Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Amma ba'da. Kunjuk wonten ngarsanipun para pepundhen sesepuh Bidi sepuh ingkang sampun pono ing pamawas wiwaleda ing pituturing tansah Agung Mas Tuti dhateng pepayane kautamen saha ingkang sapinudi. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para dai, para yai, Bapak Haji, Bu Hajah ingkang pitadosi sinandhing kitab suci Wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luhuring budi. Kunjuk wonten ngarsanipun para priyaga pangarsaning nagari tidak wonten ing laladan Pomahan RT 03 RW 3 Pulutan Nogosari Boyolali minangka panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak Bayan, Bapak RT RW, tokoh masyarakat ingkang minangka pandampan domeng kala dasih kang pantes nabi pakurmatan. Kunjuk wonten ngarsanipun Sahibul Bait niki panjenenganipun Bapak Gimin Ibu Rubiyo ingkang sawinatu ing Karaharja. Para tamu kakung Sunan Putri Bapak Ibu Ampong ingkang sinu bagya mulya. Ugi panjenenganipun para paraga saking Nia Multimedia ugi MSS Retail Audio. Boten kata lupen kadang kula muda taruna mudi taruni minangka sesekaring project tansah kala tresnati. Luput ning pujo astawa marang Gusti ingkang hampun bengrat satemah babar daya panganibawa ingkang tumantung dumateng kawula dasih. Cina wonten ing kalodhangan dalu menika panjenengan kula tansah saged nyawiji mangpal manunggaling cipta rasa dening karsa. Iranjar kawilujengan kalis rubeda niskala ning sambikala. Pramila awet saking menika patut kita syukuri kanthi maos kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat wa salam dan sakatur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wong agung mustikaning jagat raya Nabi panuntun ingkang sampun paring pitedah margi kalaresan inggih menika agama Islam saha ingkang kita tego-tego syafaatipun benjang wonten ing yaumul akhir ugi kita sedaya tansah pikantuk syafaatipun amin amin ya rabbal alamin. Nyoto kang amung dadi panjenenganipun Bapak Gimin Ibu Rubiyo. Muga sing sedya panjenenganipun Bapak Ibu Gimin netepi darmaning tiyang sepat ngentas pitulus putra estri renaning ayu Nurul Hidayah sarjana ekonomi ingkang sampun sebodo jinatu promo kalian nak Mas Bagus Muhammad Rizky Robiansyah AMD Kom dari tetunggo mugi-mugi kang dinojo promo tansah manggi rayu wilujeng tinebina sedya pangkencana cinaketna nugroho kang agung dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Soan para kanca Dewanda Campur Sari ingkangipun pandhekani dening Roko Mas Boges mijil saking laladan Keden Kulon Kali Jambe. Wonten ing dalu menika kamar sowan ngabiyantara dari tetungga dari mangayu bagyo kang akan swasana atur panglipur dumateng para lenggah sedyanipun nganti wonten sekawan widyawati ingkang badhe marang casa kalipun wonten ngarsa kita sami kepareng setunggal bawa setunggal kula tepangaken urut saking ingkang paling senior menika wonten panjenenganipun Mbak Fitri Dewanda Campur Sari. Semoga kula aturi jumeneng Mbak Fitri. Widyawati ingkang kalih nggih Mbak Noni Dewanda Campur
Sari. Semoga kula aturi jumeneng Bang Noni. Widyawati ingkang ketiga menika wonten panjenenganipun Mbak Risma D. Wenda Campur Sari. Wonten Widyawati ingkang angka sekawan menika wonten Mbak Desi D. Wenda Campur Sari. Saking warga kakung Sumana Putri Dewanda Campur Sari kantelaken wilujeng dalu wilujeng lelegan kanthi martu martingan mengalis wilujeng marasaken pam niku saking Brosa Koco Dewanda Campur Sari. Salam perkenalan kalajengaken salam pambuka lumantar takon kanthi pun garap dening kanca-kanca Dewanda Campur Sari kanthi maos bismillahirrahmanirrahim atur panglipur kawiwitan semoga kanca Dewanda Campur Sari.
Kakung Suna Putri makaten mengga salam perkenalan kalajengaken salam pambuka. Lumantar lagu dengan dipun garam dening kanca-kanca Dewanda Campur Sari. Putri dalu punika sining guyub kalian MSS Retail Audio ugi dipun live streaming dari Nia Multimedia. Matur suban nuwun mengga kerja samanipun nyuwun agungi samudra pangsami bila samangke agen kula sakonco agenipun atur panggilipun kurang nuju prono kula sakonco nyuwun agungi samudra pangsami ugi samangke ugi dipun teka pamenutan lagu-lagu saking para rawuh para lenggah sedanipun bebale badhe derek dono swanten nyawiji kalian kula sakonco dipun sumanggahaken nggih kangge miyak supining suasana wonten ing dalu punika kula sowan